Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, ma yaf'alullahu bi'adabikum in syakartum wa amantum wa kanallahu syakiran alima. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ma syakara 'abdun lam yahmadillah. Al-hadith amma ba'du. Wonten ngarsanipun bapak-bapak alim ulama, bapak-bapak kiai, doyo ingkang tuhu kawula dherekaken lan kawula ta'alimi, para binispuh lan para sesepuh, langkung-langkung saking bapak-bapak pejabat pemerintah, sae menika saking sipil TNI utawi Polri, samudayanipun ingkang sangat-sangat kawula hormati, sumrambah dateng hadirin wal adirat, jamaah pengajian ingkang insya Allah sedaya dipun rahmati dening Gusti Allah. Puji lan syukur kita unjukaken wonten ngarsa dalam Allah, awit saking peparingipun nikmat rahmat taufik hidayah lan inayahipun wonten ing saat sonten menika, Allah naktiraken pribadi kawula saged sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya kanthi mboten manggihaken alangan sunggal menapa. Muga-muga bisowan kula wonten ing saat sonten menika estu pikantuk ridane Allah ingkang saged ndadosaken lantaran kula panjenengan sedaya tumeka anak putu diparingana slamet awit dunya nganti akhirat. Ingkang sama rawuh kakung putri sepuh anem tak dungak-dungakke paringana Bagas waras lahir lan batos, paringana panjang umur ingkang barokah, rezekine diparingi jembar halal barokah, putra wayahe dados laris solih solihah, binjang sedo sedaya binaringana tetep iman Islam husnul khotimah. Allahumma amin. Bapak ibu lan para rawuh, wonten ing acara khotaman niki kula namung sekedhik ngaturaken bab tasakur. Tasakuran menika nek cara jawane ya matur nuwun. Syukur niku maknane napa, Pak? Matur nuwun. Nek cara bahasa Indonesia ya terima kasih. Dadi niki acarane niki matur nuwun karo Gusti Allah. Nek cara Indonesiane ya terima kasih kepada Allah yang Maha Kuasa. Nek cara Cinane ya kamsia. Yeah. Lah syukur nek didelok saka dawuhe Allah, kula panjenengan menungso sing urip niki, niki urip kabeh ya. Nggih. Menungso sing urip ngeten niki syukur karo Gusti Allah iku hukume wajib.
Sehingga Allah paring dawuh, ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum wa kana Allahu syakiran alima. Selagine kula sampean menungso sing urip-urip iki, mbuh lanang mbuh wedok, iki isih gelem padha syukur maring Allah. Gusti Allah ora bakal nekso dateng kula panjenengan sedaya. Paham mboten? Mula wonge anggere ora gelem syukur, calone disate. Ngertos? Disate kapake. Ayo. Mula kula panjenengan iki dadi wong urip kon padha iman maring Allah, kon padha syukur maring Gusti. Matur nuwun karo Gusti. Ming cara ngendikane para ulama, syukur kuwi ana werna telu. Werna pira, Kang? Ha iki mangke kula sampean arep mapake sing endi niki. Siji, ana kalane syukur nganggo lisan. Nganggo napa? Nganggo lisan. Lisan niku nek cara krama inggile napa? Tutuk, ya. Lisan niku napa? Tutuk. Bahasa Indonesiane mulut. Cara kasare kae apal cocot ya. Wajan nyocot-nyocot ki wong. Lha niki syukur iki ana werna telu. Siji ana kalane syukur nganggo lisan. Nomor loro, ana kalane syukur nganggo gaoto badan. Nomor telu, ana syukur nganggo ati. Wah niki telu-telune niki sing paling angel niku syukure ati. Nek syukure lisan niku paling gampang. Lha apa? Kapan kula sampean nampa nikmat lebar madang, lek madang rasake enak, warek, alhamdulillah. Wis syukur nganggo lisan. Panen lobis ditimbang metu 10 ton. Alhamdulillah. Duit-duit okay. Maca alhamdulillah senajan ora sedekah. Ya toh? Lah iki paling gampang. Syukur itu sing paling gampang syukur nganggo awake waras. Alhamdulillah senajan ora patek jamaah. Ana apa ora, Kang? Maca alhamdulillah nek ora tau jamaah ana apa ora? Iki wonge ya rene. Ya kuwi contone. Niki syukur nganggo lisan. Dadi sing paling gampang niku syukur nganggo napa? Lisan. Sing rada angel syukur sing nomor loro yaiku syukur nganggo gaoto badan. Niki tiyang semanten niki waras kabeh ya Yu. Ora ana sing lara ta iki? Dadi sampean saka dalem mau tindak mriki niate napa? Ngaji. Senajan lisan panjenengan iku orang ngucap alhamdulillah nanging mergo saka omah rene niat ngaji iki jenengane wong sing syukur nganggo gaoto badan. Bab awak waras digunakake kanggo ngibadah. Niki naminipun syukur nganggo gaoto badan. Sampeyan panen apa? Pari apa panen lobis? Pirang-pirang ning akhire ora maca alhamdulillah menteko sebagian disedakoke tanggane nyone arek ngincipi aku panen lobis senajan sampean ora maca alhamdulillah ning sampean direken wong sing syukur maring Gusti. Paham mboten? Dadi syukur nganggo gaoto badan niku cara anune cara gampange niku banyak kerja sedikit bicara. Nek cara Imam Ghazali lisanul hal afsahu
min lisanil makol. Tidak banyak ngomong tapi banyak kerja. Niku naminipun syukur nganggo gawe tobatan. Sing paling angel niku syukur sing nomor telu. Apa syukure ati? Niki sing paling angel. Lan apa? Sebab ati niku nek wis gelem syukur iki ora ndelok maring wujude nikmat sithik apa akeh. Cilik apa gedhe nikmat sing ditampa niku ati tetep eling maring Allah. Tapi ngono iku angel, Kang. Wong kula sampean kan tau kok nglakoni ya. Wingine kae sing nandur lobis pirang-pirang kotak kae njur terus wae arep dipaneni diamuk uler kabeh kae. Njur mung oleh 10 kilo ya, Kang. Gek dipilahi nang tritikane ditakoni panen kobes wong panene pem ngono ta. Iya ora, Kang? Nggih mboten. Nesu lho. Monggo nyatane ya panen. Ning mergo ming sithik iki nesu. Panen apa? Ragate purang-purang momentum macidit. Lah niku jenenge atine urung gelem syukur. Nek ati niku wis gelem syukur, senajan nandur kobes ambane sepira tekan akhire panen ming sithik, niku nek atine gelem syukur ora nesu kok ditakoni. Panen kobes, Kang, alhamdulillah panen. Metu pirang kintal, ora semangarani kintal, wangku serapatek rosso. Ming metu 10 kilo, lah sing mbok tanduri, ya ana nek patang kotak. Ha kok iso ming metu 10 kilo, pangan uler. Ya iki alhamdulillah, senajan ngono, aku isih diparingi nikmat, sing dipangan uler mongko bise, upama tekan sawahe barang pangan uler lah aku lah apalah wis ora iso nandur ngene ya. Walah masyaallah, jebulane syukur niku ya ora gampang niku syukure ati. Mila kula panjenengan sedaya wonten ing kesempatan menika monggo bareng-bareng ngaji nata ati, nata lisan, nata lakon. Ben bisa lahir batin kula panjenengan iki oleh ridane Gusti. Bab nek ndelok sangka dawuhe Gusti Allah, menungsa iku nek ora gelem syukur kok ketoke kok ya jan cilaka mencit to. Lah napa? Kula nek ndelok ayate Allah, Allah le dawuh, "Huwallazi khalaqakum min tinin." Kowe kabeh didadekake dening Allah iku asal saka bahan baku lemah. Sing digawe saka bahan baku lemah niku Nabi Adam. Nggih. Nek garwane Nabi Adam, Dewi Hawa, iki ora digawe saka bahan baku lemah. Saka apa? Saka balung igane kiwa dodone Nabi Adam. Nalika Nabi Adam sare, balung iko kiwa dilolos siji karo malaikat digawe dadi wong wedok. Wah, ayune uleng-ulengan. Ya, Nabi Adam tangi turu mandang roh wong wedok ayu, wah arek nyelonong. Sing cak nyelonong dhisik wong lanang apa wong wedok, Kang? Iya apa ora? Bareng arek nyelonong disetop karo malaikat, mah hatta tu'addiya laha mahro. Adam aja slonang slonong. Arek nyelonong ya nyelonong ning bayar mas kawin dhisik muni ngono. Lah saiki akeh kok wong nyelonong ora mas kawin ya, Kang, ya. Dadi rusak menungsane ya. Niki Nabi Adam. Bareng sampun Allah nitahaken Nabi Adam dititahke saka bahan baku lemah. Garwane Nabi Adam dititahake saka bahan baku balung iga kiwane dodone Nabi Adam, niki terus dadi jejodohan. Mula wong lanang niku, Pak. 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 Balung iga iki sing kiwa karo sing tengen niki kathah sing tengen kacek siji. Nek ora ngantel ditung jajan.
kiwa karo tengen ki balung igane kathah sing tengen. Kacek siji. Bab sing kiwa iki wis dilolos mbiyen. Tekan sak turune wis sampean barani lho kan ora andel hitungan ngono. Bedelen ngono. Lah. Nggih. Lah terus anak turune Nabi Adam niku dititahaken dening Allah min nutfatin. Dititahake saka bahan baku nutfah. Napa? Napa? Nutfah ki cara Arab. Cara bahasa Al-Qur'an ki nutfah. Anek cara Jawa tajin. Apa Kang? Ngertos tajin. Ya. Liku melalui proses panjang. Kanjeng Nabi dawuh, Allah nitahake menungso saka anak turune Nabi Adam digawe saka bahan baku nutfah. Niku melalui proses. Prosesnya pripun? Nutfahe wong lanang digletakke nang rahime wong wedok. Rahim niku ya cara Arab, cara Jawane petarangan. Ngertos? Ngertos? Lah gletakke nutfah nang gene rahim niki ana werna loro hukume. Ana sing gletakke nutfah nang rahim dihukumi haram. Ana sing gletakke nutfah nang gene rahim niku hukume halal. Lah sing haram gletakke nutfah nang gone rahim niki ora lewat jalur pernikahan ning lewate jalur kumpul kebu. Ngertos kumpul kebu? Kang, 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 aku tak takon nek kumpul kebo karo kebo kumpul kuwi apik endi? Hehehe, apik endi? Kumpul kebo karo kebo kumpul apik endi? Apik kebo kumpul? Iya apa ora? Kebo kumpul kuwi ora semang oke-oke, loro wae. Kumpul jejer, gulune kalungi angkul-angkul, terus canteli luku po garu kena ginggarap sawah. Leres? Ane nek kumpul kebo jajal. Wong kok nek dadi anak nusake masyarakat bingungke lurah lho niku. Ana nggon Pak Lurah rapuran, Pak Lurah badhe nyuwunaken surat keterangan kelahiran anak kula. Lanang po wedok, jaler. Jenenge sapa? Muhammad Bejo. Mbokne Sulimah. Bapakne Rombongan. Wah, ra karuan iki. Ngene lho nggih. Lho niki Allah nitahaken ana gletake rahim apa nutfanung rahim ana sing dalane dalan halal. Sing halal yaiku sing liwat jalur perni. Dadi sak dene ngletakke iki nikahan. Barus nikahan rampung di panggung disekseni wong akeh, bubar acara, wong wis mulih kabeh, terus mara tuwa kandha ten kae kamarmu. Nganten lanang wedok mlebu wis kono gletakno ya. Wis kalah niku. Paham bener? Lah sakwise nutfah niki digletakke nang rahim plek. Terus Gusti Allah nimbali malaikat. Malaikat dalam kae rahime wong lanang sing digletakke nek apa nutfahe wong lanang sing digletakke nang rahime wong wedok kae kok reksanen. Dos pundi Gusti? Dudek. Pinten dinten Gusti? 30 dina. Bar digletakke karo malaikat dudek. 40 dina lho Kang. Mandang wis 40 dina, nutfah ki malih rupa dadi getih kempel. Malaikat laporan Gusti, menika ampun 40 dina, sakniki ampun malih dadi getih kempel, lajeng dos pundi? Duduk meneh. Pinten dinten 40 dina meneh? Duduk meneh koblok kublok koblok kublok 40 dina. Mandang wis tok 40 dina malih rupa dadi daging kempel. Wis dadi daging kempel lapor Gusti, menika sampun dadi daging kempel lajeng dos pundi? Dibentuk muni ngono.
Wong nang jero kene iki mung kaya daging sapi didol nang pasar kae iki ora karuan. Metutuk ngono kuwi to. Gusti Allah tau dibentuk. Dibentuk napa Gusti? Wong karo malaikat. Malaikat matur, planningipun pinten dinten pembentukan menika Gusti? 40 dina. Wah, 40 dina digarap para malaikat. Saka ndase dikempel-kempel. Dadi ndas. Ngisor ndas ditekek rada kenceng. Dadi gulu. Ngisor gulu diemblek-emblek. Dadi awak. Terus ceneng kiwa tengen tangan, ngisor ceneng kiwa tengen dadi sikil. Dadi wong. Baru dadi wong ditamatu kok mblodrong. Ora pantes malaikat. Kok ora pantes. Terus dipariasi karo malaikat. Saka dhuwur. Dhuwur iki wateng dinyunyuk cuk-cuk dadi mata ngene lho Kang ya. Bareng wis ana matane malah medeni akhire ngisor mata iki tengah-tengah diceneng siti. Dadi irung ya. Mana matane ana irunge, urung cangkeme malah kaya topeng. Akhire karo malaikat dipariasi ngisor irunge disuwek sret. Dadi cangkem. Wes kene apik bentuke, wong kene kaya kuping barang. Saka ngene gulu pedoni kok kaya tembok wae. Ora ana variasine. Diwiwiti saka ngisor karo malaikat ditunjuk. Dadi wudel. Ya, kok wudel munggah iki kok adoh banget. Kaya lapangan sepak bola. Akhirnya karo malaikat diceneng kene iki kiwa tengen. Kuwi nek sing lek nyeneng rada seru dadi wedok ngono. Ya, nek sing lek nyeneng liri ya lanang ngono iki. Mulane ora mending ya Kang ya. On, bareng wis dadi wis apik, iki urung kaya nyawa lho Kang, urung kaya nyawa. Terus malaikat matur karo Gusti, "Ah Gusti, apa niki badhe didatosaken menungsa wedok napa lanang?" Ngono sing usul malaikat. Ora wonge. Nek Gusti Allah kok ngersakake wedok. Terus malaikat golek silet. Disuwek sret ngene ha. Kuwi nek dadi wedok. Nek upama Gusti Allah dimaturi lanang napa wedok Gusti? Lanang deneng-eneng. Terus dadi lonceng ngene kan ya. Lho, kuwi prosese kok ngono kuwi darane apa? Bar wis dadi menungso lanang wedoke cetha Gusti Allah gek dawuh malaikat dalem kawulaku sing wis cetha lanang wedoke saiki kok templeki nyawa niku nang wetengan wis umur 120 dina lho Kang kuwi gek teki nyawa patang sasi gek teki nyawa ning sadurunge kok templeki nyawa. Kuwi kawulaku mok janjinen patang perkara. Dadi kula sampeyan iki mbiyen gek nang jerone wetengane mbokne wis nampa janji patang perkara. Dijanji menapa Gusti? Siji dijanji patine. Dadi menungso iki urip iki kabeh mesti calon mati. Yakin napa mboten? Sampeyan ya iya. Ya arek mati. Kapan? Iya kose. Siji dijanji patine. Loro dijanji rezekine, telu dijanji bejo cilakane, papat dijanji swarga nerakane. Niki pun janji patang perkara. Iki ora iso diingkari. Mula menungso urip itu mbok tegak kaya ngapa, kemaki kaya ngapa, akhirnya modar dul. Lah tenan kok. Entek janjine wis nampa janji ora ana menungso kok urip sak jege mboten wonten. Nggih napa nggih? Dadi kula sampean iki ya yakin nek arek mati to? Wong men dijanji kok. Sapa sing ora yakin arek mati ngacung? Sedaya badhe pecah? Yakin? Saiki aku njaluk mupakatan. Nek cara kabeh ya arek mati to ya. Niki nek cara kula njaluk mupakatan, nek sing patut mati dhisik sing tuwa apa sing enom? Iki mupakatan kok.
Wong kabeh calon mati mongko iki ana sing tuwa ana sing enom ta ya. Sing patut mati dhisik sing tuwa apa sing enom? Alhamdulillah. Berarti iku cocok kalih angen-angen kula. Nek sampean wis sepakat sing patut mati dhisik iki sing tuwa, iki tak sawang. Sing teng ngarepan kula iki lanang wedok wis akeh sing patut. Lho ya. Lho temenan kok. Kae simbah sing mburi kae. Insyaallah kowe iso jumua. Lha. Wiku ora kena ora kok ngono. Iki janjine Allah niku. Ping pindho dijanji rejekine. Menungso ki slagine jek urip ora bakal ora direjekini karo Allah. Waras mbah lara apa anggere jek urip ngono wae. Dene kok ana wong urip kok susah nek ora keduman rezeki. Oh, polomu iki kebuntel gajah kan. Wong Gusti Allah janji kok urip mesti rejekeni. Ming Allah ki carane ngedom rezeki iki beda-beda. Nek jar kula ana kalane Allah paring rezeki karo manungsa iki digawe kaya modele pitik momong. Pitik babon nika nek momong kutuk nang kebon ceker-ceker ya. Nek oleh pangan iki dipangan babone apa di undangke anak-anake? Anake ya. Kruk-kruk-kruk terus sing mangan sapa? Sampeyan lah ya tahu to, Kang. Gek jungkung wingenane kae lho nang lubis kae. Muni arek gawe apa? Tuku TV. Mandang wis panen didol malah jebulane undangan nganten mongko sedulur kabeh 15 enggon. Waduh. Akhire mung entek ge nyumbang. Iya ora kan? Nggih nggoten. Niku rezekine Allah. Allah lek paring digawe model kaya pitik momong niku. Dadi nggota nemen ning sing malah mangan wong liya. Ning lumantar panjenengan. Ana meneh sing Allah gawe dalan rezeki modele digawe kaya temangga. Ngertos temangga? Temangga ya anggere jereng kelamat abrak-abrak-abrak-abrak dadi teko gogok nang pojokan maca tasbih. Rezeki teko karepe dhewe kok. Teplok semprang. Ngulia dina ganti meneh pijer. Urung tau ora to Kang sampean ana temangga macul. Dereng nate gogok. Ini kok ya ora kuru. Rezeki teko terus. Iki menungso kadang-kadang diparingi rezeki kaya modele temangga. Napa nggih haa? Kapan gek gering nemen kae? Ayo. Sampean nyatane mesti kok gletak. Ngono-ngono kok prunane mbatur teko. Alah wo, lara haa. Wis pirang dina ana rong sasi. Ah aku ora ngerti wo, iki mau pas nang pasar Kopeng diomongi karo tanggane kene nek siwoke lara. Mulane aku saka pasar bablas rene ora nggo apa-apa iki mung tak gawake roti sak bantal karo gedhang sak tundrun. Alhamdulillah. Ora nyambut gawe nyatane pangane teko. Mulane sampean arep di kepengin rezekine kaya monggo gringo wis to. Wis to ora mang nyambut gawe anggere gelem gringa ora mati tetep direjekeni kok. Dikandani kok guyu. Iki aturan saka Allah iku. Leres. Ping telune sadurunge menungsa templek nyawa dijanji bejo cila. Mula wong urip ku ora ana kok waras terus ya ora. Lara terus ya ora. Nggih napa nggih? Kadang waras, kadang lara. Ming alhamdulillah warase karo larane akeh warase. Lah ngene ta ya? Wis tau lara sampean yu? Mpun ya. Kadang duwit-duwit. Kadang ora. Nggih napa nggih? Ora duwit terus ya ora. Ning ora duwit terus ya ora. Kadang duwit, kadang saiki pas duwit pas ora kan. Aku tak takon jujur wae lho.
Lha lek sampean duwe dhuwit ngaku ora, aku ngerti kok. Nek sampean ora duwe dhuwit ngaku duwe, aku ya ngerti kok. Wong duwe dhuwit karo ora iki iso didelok nang raine kok. Estu niku. Niku sing kandha wong Arab, wong aku wingi terus Bali karo Mbak Junet iki. Mbak Junet tak susul malah Bali. Ya. Wong Arab iki kandha muni ngene. Al-fulus zinatun nufus. Laisal fulus setengah mampus. Ya. Jadi duit iki dadi pepaese rai. Wong e mbok ya sandangane ra pate apik anggo duite akeh raine sumringah kok. Ana mbok sandangane apik ra gablek duit cengar-cengir. Ya. Leres kan? Masyaallah. Jadi niki janji sing nomor 3 dijanji bejo cila. Sing nomor 4 kawulaku sadurunge pok templeki nyawa kok janjinen swarga nerakane. Dados tiyang semanten kathahe niki benjang boten manggon swarga kabeh ning ya ora manggon neraka kabeh. Allah dawuh fariqu fil jannati wa fariqu fis sa'ir. Sak perangan dilebokke swarga, sak perangan dilebokke neraka. Lah perangan dilebokke swarga sing kaya ngapa? Ya kuwi perangane wong sing do nglakoni salat. Wong ki anggere salate ajeg, kuwi iso mlebu swarga. Sampeyan ngandel ya mati, ora ngandel ya. Nek ora tau salat, sampeyan iso lebokke neraka. Nek ora ngandel terusno. Mati mesti lebokin rokok anggar ora tau salat. Wes ayo. Arek njaluk buktike. Lho niki janjine Allah kok. Bareng wis dijanji patang perkara, dijanji patine, dijanji rezekine, bejo cilakane, swarga nerakane, gek templeki nyawa plek. Mula bayi nang jero wetengan. Niki lek iso obah niku nek wis ngancik umur 5 sasi. Iya apa rayu? Sampean sing nglakoni. Nek bapak on takoni ora ngerti wong urung tahu ya, Kang. Nggih napa nggih? Dadi bayi nang wetengan iki mulai iso obah niku nek wis umur 5 niku wae urung rasa sing obah gek sikute tok. Nek anger sikute obah sithik entar terus iki mbokne sing gembol iki omong, "Mas, ngopo? Aku kok kepengen mangan jeruk pecel." Ini ya. Cara kene jenenge apa? Jenenge apa? Ngidam. Wah, apal ya. Wah, terus sing lanang, wah, bojoku ki ngidam. 12 terus lunga nang pasar Kopeng. Wong nek bojone ngidam ora keturutan iki kok nek bayine lahir dadi ngileran. Wah, nang Kopeng. Golek jeruk pecel. Dilae mubeng jeruk entek mengoleh pecel tok. Ya, niki. Mengko nangkula anggere 5 sasi, 6 sasi, 7 sasi, 8 sasi, 9 sasi iki ketibanan suratan takdir. Ketibanan apa? Suratan takdir. Allah nang Al-Qur'an dawuh, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'ah." Allah nglahirake kula sampean kabeh saka guwa garbaning ibu kanthi ora ngerti apa. Bayi lahir ki ngerti apa-apa apa ora? Ora ngerti apa. Orang gowo apa, orang nganggu apa, ya ora. Padahal Allah lek dadekne wis komplit. Ati wis ana, kuping ana, mripat ana, cangkem ana. Ning kabeh urung berfungsi. La ta'lamu nasai'a. Aku nalika maca ayat iki nang Jogja ana cah nom takon kula. Bar ngaji nyedak imbah napa? Badhe matur. Priye? Bayi lahir niku wong pun enten atine, pun enten mripate,
mpun enten kupinge, mpun enten sikile, tangane, kok mboten ngerti napa-napa, ora roh apa-apa, randi apa-apa, niku hikmahe napa meni ngono. Aku mongko biyen nang pondok urung tau warai karo Pak Kiai jawab pitakon kok ngono. Aku akhire ya lek jawab ya. Ya nek menurut aku ya ngono. Hikmahe lek ora ngerti apa-apa kuwi kanggo nutupi cacat dembokne aku ya ngono. Ha kok ngoten aja kok pikir. Nek ati wis iso angen-angen pel saka jero, mripat wis awas pel saka jero, metu ngono takoni mesti ngerti kok. Kowe lek metu tuku ngendi modal rikone kok. Kok ngopo dalan? Walah jan semrawut. Ya ora. Lah tak lamun. Paham mboten? Lho iki kula sampean nek ngilingi asal kedadeane kaya ngoten. Wis ditakdir kaya ngoten, kok urip ora do gelem ngibadah wi bakal sangsara sak lawas lah. Mula monggo sakwise kula sampean ngerteni asal kedadeane, ngerteni tugas menungso urip nang alam donya iki kon kudu nyembah maring Gusti, nglakoni napa salat limang wektu. Gandeng kula sampean ya diparingi amanat anak, monggo anak-anake dididik kon ngaji, diajari ibadah, dikon ngaji, diajari salat sak panunggalanipun supaya kula panjenengan mengko nang ngersane Allah dikumpulake karo anak putu ana ing swargane Gusti. Allahumma Allahumma pun paham sedaya ya Pak ya. Pun paham Dereng. Dadi nek kula sampean iki urip iki tugase kon mono kon apa? Kon apa? Ngibadah maring Gusti. Rezeki sing nyukupi sapa? Sing nyukupi sapa? Gusti Allah, rezekine dicukupi karo Allah. Kula sampean urip kon ngibadah, dene wis dicukupi rezekine kok ora ngibadah titeni nek ora disate. Yakin wani kiting. Ya. Ngene wae. Ora lanang ora wedok. Pokoke urip ki Allah nugasake kula sampean kon ibadah nyembah maring Gusti. Qur'ane buka. Dun. Dun. Bedun teko ora iki? Qur'an dawuh. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ingsun Allah ora ndadekake jin lan manungsa, kejaba jin lan manungsa tak dadekake urip nang alam donya tak kon padha manembah marang ingsun Gusti. Iki dawuhe Allah. Ma uritu minhum mirizki wa ma uritu ayutaimun. Jen menungso tak titake ora takon nggotake aku. Ora takon nyambut gawe kanggo aku. Innallaha huwar razzaqu dzul quwwatil matin. Balik menungso jen dititake kon padha ngibadah maring Allah, nyembah maring Allah, rezeki sing paring Gusti. Ngono ki ana sing bantah. Ora ngandel. Rezeki ya sekolah nyambut gawe. Kan nyambut gawe ora oleh rezeki. Rezeki iki saka menungsa ora saka Gusti Allah. Tak takoni. Kowe lek nyambut gawe apa? Garap sawah. Aku tak takon sing gawe sawah sapa? Ora iso jawab iki, Kang. Ora iso jawab. Sing gawe sawah sapa? Gusti Allah. Berarti ditanduri iki kowe nanduri gaweane Gusti Allah. Nggih. Sing nguripke lobes cilik dadi gedhe sapa? Gusti Allah. Ha kowe kula mengene blokke tok. Tak tinggal turun iku sing gedheke Gusti Allah. Gene kok ora ngakoni rezekine saka Allah. Polomu iki lho Dil. Lho nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Lah iya, mlane monggo. Kula panjenengan sedaya sak mangke sareng-sareng luwe-luwe niki pun menghadapi wulan Ramadhan.
Muga-muga do diparingi Bagas waras. Panjang umur, menangi wulan Ramadan, bisa nindakake ibadah ingkang langkung sampurna. Kita umat Islam nang wulan Ramadan diwajibake poso sewulan. Nggih napa nggih? Awit saka mletheke fajar nganti tekan suruping srengenge. Muga-muga kabeh sing do rawuh diparingi ana kekuatan saka ngersane Allah, paringi pitulungan bisa giat le nindakake ibadah nang sakjroning wulan Ramadan. Kula yakin kok Bu, wong ke anggere wulan Ramadan iku lek ngibadah temenanan niku mengko tekan bodho kuwi rejeki jan teko ditumplak blak kok. Ngandel pora Kang. Ngandel pora. Temenan kok. Wis ta, nek sampean anggere puasa tutuk engko mayahe bodho, alah masyaallah. Ngomah ra ndek apa-apa kuwi ras mung prihatin teko rene-rene. Lha iya kok. Rezeki kok ngandel ora kowe. Lha dikandhani kok. Lha niki mergo berkah wulan Ramadan. Wah masyaallah. Wong nek wong poso iki karo Gusti Allah iki dikeki keistimewaan rong perkara. Apa? Siji diparingi bungah apa? Nalika arep wektu bukoh. Wong ki nek poso arep wektu bukoh kae jan atine ku wah senenge ra karo-karuan. Leres napa mboten? Iku ora mergo arep buka karo iwak ora. Wis apa ae sing arep. Walah ati senenge pol. Tambah nek tiyang tuwa-tuwa ngono kuwi nek wis arep magrib wae bola-bali takon jam nyebeli. Ya. Saking senenge niku. Leres lho, Den. Nek nek ora poso kok ora ana lho wong arep magrib takon jam ngono. Nek lamun wulan Ramadan saking senenge arep tekan wektu buka bolak-balik. Nggih napa nggih? Niku bungah sing nomor siji. Nek ora poso wulan Ramadan, arepe maghrib niku ya atine biasa wae kok. Wong aku wis tau kok yu. Wis tau ora poso. Biyen ngan gek jero rada cilik. Urung kewajiban poso kula niku dijak karo kanca dolan Mekah ngono lho. Mandang sore wayahe arek bukoh niku kok ya atine kok isin to. Dikumpul ke karo karo bapak karo biyung kula niku wis kene lek nyedak kene kumpul iku wis meh maghrib nggih ngono ki madang ya ora enak iki ah la ilaha illallah terus tak bungake meneh bojo kula niku poso Ramadan ora poso mergo khat madang wis wayahe masak rampung di Kota Baru kok mboten purun to Bu mbok kene Bu anu bareng-bareng madang. Ah mboten kok angop to siin meneng ngono kuwi. Atine ora bunga, mergo ora poso. Ning nek wong poso arep maghrib atine sing nomor loro wong ki nek gelem poso Ramadan mengko diparingi kebungahan ana ing akhirat. Faratun indalika irabbi. Sebab apa? Besok lah arep mlebu swarga. Niku anu Pak. Apa jenengane di kei lawang khusus nangkone dhuwur lawang gerbang ana tulisane jenenge gerbang Royan inna fil jannati baban yuqalu lahu Royan nangkon swarga ku ana lawang gerbang jenenge gerbang Royan apa Pak nang dhuwure gerbang ku ana tulisane la yadkhuluhu illat shaimun ngono. Cara jawane tidak diperkenankan masuk surga lewat gerbang Royan kecuali orang-orang yang berpuasa bulan Ramadan. Iku ana sing mbuktekke kaji ora tau poso. Wah, wis nggo coba serbuanan gedene padha karo ban kol diesel. Nyekel tas buah. Tekan ngarep gerbang Royan stop malaikat top karena diji badhe mlebet swarga lewat gerbang Royan ngamalmu apa kula kaji kaji ora tau poso ora kena meni ngono iki kaji ora poso ora oleh mlebet kono guanti meneh perdana menteri wah
Anggo jas telan ngangking map. Mbok butuhkan kula. Gagar malaikat. Stop. Arna Ditri, Perdana Menteri. Badhe mlebet swarga lewat gerbang royan. Amalmu apa? Kula Perdana Menteri. Perdana Menteri ki nang donya, nang swarga ora ana Perdana Menteri. Soale Perdana Menteri kowe ora tau poso, ora kena mlebu kene. Perdana Menteri ora poso, ora oleh mlebu. Apa meneh ming RT. Ya, niki masyaallah. Mulane muga-muga ya Pak ya. Menangi bulan Ramadan iso nindakake poso kanthi sampurna. Allahumma amin. Pun niki mawon sing kula aturaken, kirang langkung nyuwun pangapunten wong kula isih rada kesel. Kula niku nututi Mbah Jurun keponal-ponal pas tinggal Bali. Kula niku Bali le tekan ngomah kaya wingi malam Ahad niku dadak gering barang nanti tekan wau siang niku dereng saged kuat ngaji kula niku. Muga-muga manfaat sedaya nggih, Pak nggih. Donga dinunga paring ana slamet kabeh. Panjang umur barokah, rezekine jembar barokah, anak putune dadi bocah sholih-sholihah. Minjang sedo sedaya tak dongakno paring ana husnul khatimah. Husnul khatimah. Husnul khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal Alamin. Allahumma ghafir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samii'ul 'aliim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ihtim lana bil khairat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa sallama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.